Bismillahirrahmanirrahim. Dzikrun nahyi iku nutur larangan an lubsid dibaji saking nganggo sutra sing kandel. Akhirana sapa Muhammad bin Abdullah ibn Yazid kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sufyan kala ngucap sapa Sufyan hadasana sapa Ibnu Abi Najihin an Mujahidin an Ibni Abi Laila wa Yazid ibn Abi Ziyatin an Ibni Abi Laila wa Abu Farwata an Abdillah ibni Ukaimin kala ngucap sapa Abdillah istasqa njaluk siraman sapa Hudzaifah tu Hudzaifah fa'atan nuli nekani hu ing Hudzaifah sapa tuh konun kepala desa konjoro saiki ya kepala desa bimain kelawan banyu fi inain ing dalam wadah min fiddatin saking perak fahadzafa nulim buang sapa Hudzaifah hu ing inak min fiddah suma'i tadzara nulin jaluk alasan sapa Hudzaifah ilaihi maring mas mimma saking perkara sona akan ngagawe sapa nas bihi kelawan inak min fiddah mangkala lan ngucap sapa Hudzaifah ini sedunding ingsun iku nuhitu dicegah ingsun hu ing inak min fiddah sami tu kurung ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawu sapa Rasul la tasrobu aja ngombe sapa sira kabeh fi ina idzahabi ing dalem wadah saka emas wal fiddati lan perak wala talbasu lan aja nganggo sapa sira kabeh adi baja ing sutra sing kadel walal hariri lan ora sutra sing walal harira lan ora sutra sing tipis fa innaha karana setuhune inna zahab fiddah karo talbasu dibaj karo harir iku wau iku lahum kedue musyrikin fit dunya ing dalem donya walana lan iku kedue kita fil akhirat ing dalem akhirat kuwi pakaiane utawa wadahe wong musyrik ana ing donya gawene wong Islam kuwi sesuk ning akhirat walana fil akhirah lubsud dibaci iku nganggo sutra kandel al-mansuji kang ditenun bizahabi kelawan benang saka emas kan ada pakaian itu sing benange dilapisi apa emas kuwi maknane ditenun benange saka emas abarona sapa Al-Hasan bin Qaza'ah an Khalidin wa huwa utawi Khalid iku Ibnul Harisi kala ngucap sapa Ibnul Haris hadasana sapa Muhammad bin Amrin an Waqid bin Amr bin Sa'd bin Mu'adzin kala ngucap sapa Amr ibni Umar iku wau ibni Amr kala ngucap sapa ibni Amr dakhaltu mlebu ingsun ala Anas bin Malik ing ngatasé Anas bin Malik hena qadimeng dalam semangsane teka sapa Anas al Madinah ta ing Madinah fasallam tunuli uluk salam ingsun alaihi ngatasé Anas faqala nuli ngucap sapa Anas mimman niku saking sapa anta utawi sira kul ngucap ingsun ana utawi ingsun niku Waqid bin Amr bin Sa'd bin Mu'adzin Waqid bin Amr bin Sa'ad bin Mu'ad ditakoki lha kowe iki sapa kowe anake sapa carane miman anda kowe iki anake sapa kowe nak takoni dijawab jenenge kula niki jawab lha kowe sapa kok kula lha kula sinten kula nuwun wis bingungi jawab jenengmu lha kowe saka ndi Kang dolan gene sinten rencang ki ana jenenge aja rencang wae ana jenenge ngono kuwi iki kala ngucap sapa Anas inna Sa'dan setune Sa'ad iku kana ana sapa Sa'ad iku aqdzaman nasi luweh agunge menungso wa'at walalan luweh wa'at walahulan luweh dawane nas dalam arti umure dawa suma bahkan nuli nangis sapa Ibni Amr ora Ibni Amr Anas suma bahkan nuli nangis sapa Anas ala fa'aksara nuli dadi akeh sapa Anas fa'aksara nuli ngakehake sapa Anas al buka ing nangise suma kala nuli ngucap sapa Anas inna Rasulullah wa izduni Rasul sallallahu alaihi wasallam
iku ba'asa ngutus sapa rasul ila ukai dira maring Ukaidir ya jeneng wong sahibi Dumata yo penguasane tanah Dumah baksan ing utusan fa arsala nuli ngirimake sapa Ukaidir ilaihi maring nabi bijubatin kelawan bijubati dibajin kelawan jubah saka sutra sing kandel mansu jaten kang di tenun ngenggo bendange saka apa emas fala bisa nuli ngenggo hu ing jubah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suma koma nuli jumeneng sapa nabi alal mimbari ngatasi mimbar waqo ada lan pinarak sapa nabi falam yatakalam nuli ora dangu utawa ora ngomong sapa nabi wana jalalan temurun sapa nabi faja'alan nuli tumandang sapa anasu menungso iku yal masuna demek-demek sapa nas ha ing jubah terus kan pakaiane apik wong saka sutra kok ya apik nabi mandap jubahe iki didemek-demek karo wasa sahabat biaidihim kelawan gunakake tangane nas Faqala nuli dawuh sapa nabi atak jabuna ana toh gumun sapa sira kabeh lho gumun kowe ora pakaian apik po demek-demek atak jabuna ana toh gumun sapa sira kabeh min hadis saking ikilah jubah lho kowe gumun mbek jubah iki lah kan bendange saka emas mesti apa mengkilap lamana li napa niku limana dilu yakti utawi sapu tangane limana dilu sakdin iku yakti utawi sapu tangane saet fil jannati iku ing dalem swarga iku ahsanul bagus mimma tinimbang perkara tarauna kang weruh sapa sira kabeh iki urung sepira sesuk ning swarga ana sing luwih apik padahal rupane apa sarung tangan iku luwih apik dibanding iki zikru nasyi dalika iku nutur nasahe mengkonolah apa iku wau dibaj mansuj bil zahab hadasana sapa Yusuf bin Sa'idin kala ngucap sapa Yusuf hadasana sapa Hajjajun an ibni Jurajin kala ngucap sapa ibni Juraj abarane sapa Abu Zubairi anahu sedune Abu Zubair iku sami kurung sapa Abu Zubair Jabirone ing Jabir ya kulo hale ngucap sapa Jabir la bisa nganggo sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kobaan ing jubah min dibajin saking sutra kandel dia kang dihadiahke apa kuba lahu maring nabi summa ausaka nuli mamang sapa nabi an najaa yen toh nyopot sapa nabi ing kuba fa arsala nuli ngutus sapa nabi bihi kelawan go kuba ila Umar maring Umar fakilan nuli diucapake fakilan nuli didhawuhake lahu maring nabi apa sing didhawuhake qad ausaka teman-teman mamang apa ma perkara nazak takang nyopot sira hu ing ma ya Rasulullah itu Gusti Rasul kala dawuh sapa nabi nah nyegahni ing ingsun anhu saking kubayu wau sapa Jibril ternyata iku dicegah karo sapa dilarang karo Jibril fajaan nuli teko sapa Umar ya ki hale nangis sapa Umar faqala nuli ngucap sapa Umar ya Rasulullah itu Gusti Rasul karih ta benci sira amron ing perkara wa a'taita lan paring sira ni ing ingsun hi ing amr lho nabi jenengan benci karo iki malah paring iku lho kala dawuh sapa nabi ini sunune ingsun iku lam ukti ora weh ingsun ka ing sira hu ing kuba lital basa krana yen toh nganggo sira hu ing kuba inama akto itu angin pesene aweh ingsun ka ing sira hu ing kuba litabi krana yen toh adol sira hu ing kuba faba anuli adol hu ing kuba sapa Umar bi alfai dirhamin kelawan rega 2000 dirham lha kok larang ya larang wong apa sutra tur ana motif benange saka apa mau emas nanti apa kira 2000 dirham atas dituku berat-berati filub sil hariri yang dalam nganggo sutra tipis
Wa annaman lan sedune wong la bisa kang nganggo sapa man hu ing harir fit dunya ing dalam dunya lam yalbas mongko ora nganggo sapa man hu ing harir fil akhirat ing dalam akhirat. Abarna sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Hammadun an Tsabitin kala ngucap sapa Tsabit sami itu kurungan sun Abdullah ibn Zubairi ing Abdullah bin Zubair wa wa Abdullah iku alal mimbari yahtubu hali khutbah sapa Abdullah wa yaqulu lan ngucap sapa Abdullah qala dawu sapa Muhammadun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manutawi sapa wonge iku la bisa nganggo sapa man al harira ing sutra tipis fi dunya ing dalem donya falan yalbas mangko ora bakal nganggo sapa man hu ing harir fil akhirat ing dalem akhirat. Abarana sapa Mahmud bin Ghailana kala ngucap sapa Mahmud ambana sapa An-Nadr bin Sumailin kala ngucap sapa An-Nadr ambana sapa Subah kala ngucap sapa Subah hadasana sapa Khalifatu kala ngucap sapa Khalifah sama itu kurung ingsun Abdullah bin Zubair ing Abdullah bin Zubair kala ngucap sapa Abdullah la bisu aja nganggo sapa sira kabeh aja nganggo ni sapa sira kabeh nisa akum ing pira-pira wong wedomu kabeh al harira ing sutra tipis wa ini krana sedune ingsun iku sami itu krana ingsun Umar bin Al-Khattab ing Umar bin Khattab ya gol hal ngucap sapa Umar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam delek rampunge kok ngantuk lho man utawi sapa wong iku la bisa nganggo sapa man hu ing harir fitun yang dalam dunya lam yalbas mengko ora nganggo sapa man hu ing harir fil akhirat ing dalam akhirat. Ambarana sapa Amr bin Mansurin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Abdullah bin Raja'in kala ngucap sapa Abdullah hambana sapa Harbun an Yahya bin Abi Katsirin kala ngucap sapa Yahya hadasane sapa Imran bin Hattana ana usuduhne Imran ana usudune Imran iku salah takon sapa Imran Abdullah bin Abbas dan Abdullah bin Abbas an lubsil hariri saking nganggo sutra tipis wagola nuli ngucap sapa Ibni Abbas sal takono sira Aisyah teng Aisyah kono marono ning Aisyah takono Aisyah we fasal tu nuli takon ingsun Aisyah teng Aisyah kolat mungko ngucap sapa Aisyah sal takono sira Abdullah bin Umar yang Abdullah bin Umar malah dilempar-lemparke mau takon ning Abdullah bin Umar kon takon sapa Aisyah moro ning Aisyah malah kon takon sapa Ibni Umar fasal tu nuli takon ingsun Ibnu Umar mone moro ning Abdullah bin Abbas kon ning Aisyah malah kon moro ning Ibni Umar faqala nuli ngucap sapa Ibni Umar hadasan ceritaan ini ing ingsun sapa Abu Hafsin Abu Hafs anna Rasulullah ing sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi manutawi sapa wonge iku la bisa nganggo sapa man al harira ing sutra tipis wid dunya ing dalam dunya falah khalaqa mongko ana bagian iku maujud lahu keduwe man fil akhirat ing dalam akhirat. Abarona sapa Sulaiman ibnu Salmin kala ngucap sapa Sulaiman anba'ana sapa An-Nadru kala ngucap sapa An-Nadru hadasana sapa Subhatu an Qatadah an Bakr bin Abdillahi wa Bisr bin Mukhtafizi an Ibni Umar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi innama yalbas wanging mestine nganggo al harira ing sutra tipis sapa man wong la khalaqa kang ora ana bagian iku maujud lahu kedue man. Abarone sapa Ibrahim bin Yaqub kala ngucap sapa Ibrahim hadasana sapa Abu Nu'mani sanata sab'in ing dalam tahun 7 wa mi'ataini lan 200 kala ngucap sapa Abu Nu'man hadasana sapa As-Sa'q bin Haznin an Qatadah an Aliyin al-Bariki kala ngucap sapa Ali atap nekani ni ing ingsun sapa imra'atan wong wedok tastafti kang njaluk fatwa sapa imra'ah ni ing ingsun fakultu nu ngucap ingsun lah maring imra'ah hadza utawi ikilah al hadir wong sing teko iku Ibnu Umar fattabaat nuli ngetut sapa imra'ah hu ing Ibnu Umar tas alu halitakon sapa imro'ah hu ing Ibnu Umar wa tabak tulan ngetut ingsun ha ing imro'ah asma'u hale ngrungokake ingsun ma ing perkara yaqulu kang ngucap sapa Ibnu Umar qalat ngucap sapa imro'ah afat
paringo fatwa sira ni ing ingsun fil hariri ing dalam sutra sing tipis. Kala ngucap sapa Ibnu Umar nah nyegah anhu saking harir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zikrun nahyi iku nutur larangan anisya bisa saking pakaian al-qasiyati kang bangsa sutra tanah Yaman. Qasiyah Abarna sapa Sulaiman bin Mansurin kula ngucap sapa Sulaiman hadatsana sapa Abdul Ahwasi an As'asab ni Abis Sya'sa'i an Muawiyah bin Suwaidin anil Bara ibni Azibin kula ngucap sapa Bara amrona amaro perintah na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisab'in kelawan pitung perkara wa nahalan nyegah sapa nabi na ing kita ansab'in saking pitung perkara. Nah nyegah sapa nabi na ing kita an khawatimidz zahabi saking pira-pira ahli saka emas wa an aniyatil fiddati lan pira-pira wadah saka perak wa anil mayasiri lan lemek saka lulang kewan sing rupane abang. Mayasir kuwi lemek apa kewan, kulit kewan sing wernane napa abang. Wal qasiyati lan sutra tanah Yaman. Wal istabroki lan sutra sing kandel. Wadibaji lan sutra ya padha, sutra sing kandel. Nah, istabrok iku mau gabungan sutra kandel karo sutra apa sing kasar. Nah, dibaj itu sutra sing kandel. Wal hariri lan sutra sing tipis. Iki 7 perkara sing dicegah Nabi. Ar-rukhsatu iku kemurahan filubsil hariri ing dalem nganggo sutra tipis. Abarana sapa Ishaq bin Ibrahim. Kala ngucap sapa Ishaq. Ambana sapa Isa bin Yunus. Kala ngucap sapa Isa. Hadatsana sapa Sa'idun an Qatadah an Anasin apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku arkhasa aweh kemurahan atau aweh rukhsah sapa Nabi li Abdurrahman ibni Auf maring Abdurrahman bin Auf wa Jubair ibni Awam lan Jubair bin Awam fi kumusi haririn ing dalem pira-pira baju kurung saka sutra tipis min hikatin sebab penyakit gatel. Iki gawe rukhsah atau gawe kemurahan Nabi rukhsah iki mau untuk memakai apa sutra sing tipis gawe sapa Abdurrahman bin Auf karo Zubair bin Awam. Karena ada alasannya mergo apa Zubair bin Awam karo Abdurrahman bin Auf iku duwe penyakit apa gatel. Nah, penyakit gatel nggo pakaian sembarangan malah seomprupuk gatele. Kanat kang ana apa hikah iku bima ing dalem awake Abdurrahman bin Auf karo sapa Zubair bin Awam. Abarana sapa Nasr bin Aliyin kula ngucap sapa Nasr. Hadatsana sapa Khalidun kula ngucap sapa Khalid. Hadatsana sapa Sa'idun an Qatadah an Anasin apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku rakhasa gawe rukhsah to gawe kemurahan sapa Nabi. Li Abdurrahmani maring Abdurrahman bin Auf. Zubair lan Zubair bin Awam. Fi kumusi haririn ing dalem pira-pira baju kurung saka sutra. Kanat kang ana apa harir. Kanat kang ana apa kumusi harir iku bihima ing dalem awake Abdurrahman bin Auf karo Zubair bin Awam. Yakni ngarepake sapa Anas bin Malik iku mau lihikatin krana arai lara gatel. Mergo sutra iku kan adem kaene. Beda mbek kain tenun atau bahan-bahan pakaian yang lain. Wong regane mesti larang apa sutra. Abarana sapa Ishaq bin Ibrahim, kala ngucap sapa Ishaq, ambana sapa Jarirun an Sulaiman at-Taimi an Abi Utsman an Nahdi. Kala ngucap sapa Abi Utsman, kunaona sapa kita iku ma'ud batab ni farqatin. Fajaan nuli teko apa kita Bu Umar surate Umar. Ya dawuh rupane ngene iki, ana Rasulullah isni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi, layal basu.
orang nganggo al harira ing sutra tipis sapa ilaman kejaba wong laisa kang ora ana lahu iku kedue man minhu saking harir apa seun suwi-wiji fil akhirat ing dalem akhirat ilaha kada kejaba namung semene isyarah dalam arti waqala lan ngucap sapa Abu Utsman bi usbuaihi kelawan driji lorone Utsman alataini ya ikilah loro usbuen taliyani kang nyandingi karone al ibhama ya jempol faraaitu nuli para ingsun huma ing Utsman iku Abu Utsman iku mau azrara ing pira-pira azrara ing pira-pira coret-coretan atau yali sata kang bangsa pakaian toyalisah bangsa pakaian toyalisah. Jadi niki jempol karo sing nyandingi jempol iki apa driji iki apa pituduh jempol karo iki pituduh iki ngene iki. Lah iki Nabi nduk aweh isyarate wong sing nganggo sutra ning donya ning akhirate kuwi ora ana bagian kejaba mung semene iki. Hataro itu sehingga weruh ingsun atoya lisata ing bagian bangsa toya lisah. Abarana sapa Abdul Hamid No Muhammadin kula ngucap sapa Abdul Hamid hadasana sapa Mahlatun kula ngucap sapa Mahlat hadasana sapa Mis'arun an Wabarota an Sa'abi an Suwaid bin Ghafala wa abarana sapa Ahmad bin Sulaiman kula ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Ubaidullah kula ngucap sapa Ubaidullah hadasana sapa Israil an Abi Hasinin an Ibrahima an Suwaid bin Ghafalata an Umar an Husni Umar iku lam nyurakhis ora weh kemurahan sapa Umar fiti bajing dalam sutra sing kandel ilal maudhi'a arba'i asabi'a kejaba ing dalem panggonane papat pira-pira driji lubsul khulali iku nganggo pira-pira pakaian. Abarona sapa Yaqub bin Ibrahim kula ngucap sapa Yaqub hadasana sapa Husaimun kula ngucap sapa Husaim hadasana sapa Syu'batu an Abi Ishaq anil Bara'i kula ngucap sapa Bara ra'aitu weruh ingsun an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi lan iku tetep ing atase Nabi khullatun utawi pakaian hamra kang abang mutarajjilan hale jungkatan lam aro kang ora tau weruh sapa ingsun qablahu ing dalem sadurunge Nabi wala ba'dahu lan ing dalem sakwise Nabi. Dadi Nabi niku menggo pakaian sing warna abang karo apa jungkatan. Ahadan ing wong suwiji huwa kang utawi ahad iku ajmala luweh bagus utawa luweh ganteng minhu tinimbang Nabi. Lho Nabi kok. Nabi kuwi ganteng, bagus. Dedeke yo nyenengke rambutnya nengke keringete yo ambune wangi pitung mbek awake dhewe ora usah minyakan Nabi wis wangi pitung mbek awake dhewe ngono tegel-tegele ngono kuwi ora tau adus ora tau minyakan lubsul habarati iku nganggo pakaian saka kapuk. Abarana sapa Abdullah ibnu Sa'idin kula ngucap sapa Ubaidullah hadasana sapa Ma'adz bin Hisyam kula ngucap sapa Ma'ad hadasani sapa Abi an Qatadah an Anasin kula ngucap sapa Anas kana ono apa habuthiyabi luweh disenengane pakaian ila Nabi maring Nabi ne Allah sallallahu alaihi wasallam iku al habarata pakaian saka kapuk utawa katun. Ya pakaiane kula njenengan sedaya rata-rata saka katun kuwi, saka kapuk. Zikrun nahyi ku nutur larangan an lubsil muasfari saking nganggo pakaian sing diwernani kuning atau pakaian warna kuning.
Ahbarana sapa Ismail ibnu Mas'udin kula ngucap sapa Ismail hadatsana sapa Khalidun wa huwa ta'i Khalid iku Ibnul Harisi kula ngucap sapa Ibnul Haris hadatsana sapa Hisyamun an Yahya bin Abi Katsirin an Muhammad bin Ibrahim apa anna Khalid bin Ma'dan sunni Khalid bin Ma'dan iku ahbaru ngabarake sapa Khalid hu ing Abi Katsir anna Jabir bin Nufair ing sedune Jabir bin Nufair iku ahbaru ngabarake sapa Jabir hu ing Khalid Ana Abdullah bin Amr jenenge Abdullah bin Amr iku ahbaru ngabarake sapa Abdullah bin Amr hu ing Jubair. Ana hu sedune Abdullah bin Amr iku awruh sapa Abdullah iku ningali hu ing Abdullah bin Amr sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi lan iku ing atase Abdullah saubani utawi pakaian loro muasfaroni kang warna kuning. Fakolan nuli diwarnani kuning ya dalam arti warna kuning. Fakolan nuli dawuh sapa Nabi, hadhihi utawi ikilah muasfar. Hadhihi utawi ikilah muasfar iku thiyabul kufari. Pakaiane pira-pira wong kafir. Pakaian kuning kuwi pakaiane wong kafir. Falatal bas mengko aja nganggo sapa sira ha ing muasfar. Abarone sapa Hajib bin Sulaimana an ibni Abi Rawadin kala ngucap sapa Abi Rawad Hadasana sapa Ibnu Jurejin an Ibni Tawusin an Abi saking bapak Ibni Tawus an Abdillah ibni Amrin wa ana lan sedune Abdillah bin Amr iku atateko sapa Abdillah an Nabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi lan iku ing atase Abdillah bin Amr saubani utawi pakaian loro muasfarane kang diwarnani kuning karone faghadibanul nasu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa Nabi idhab budal sapa sira fatrah nuli buang sira huma ing muasfaron angka aduh saking sira kala ngucap sapa iki wong sing dikon iki kala ngucap sapa Abdillah bin Amr aina iku ing dalem endi ya Rasulullah lha niki gegek ning endi Nabi pakaian iki kala dawuh sapa Nabi finari ing dalem gendi kono diobong berarti Abarna Isa bin Muhammadin kala ngucap sapa Isa amba ana sapa Alaisu an Yazid bin Abi Habibin aba ana Ibrahim bin Abdillah bin Hunainin iku ahbaru ngabarake sapa Abdillah hu ing Yazid anak abahu setune bapake Abdillah iku hadasan ceritane sapa abahu hu ing Abdillah anahu setune abahu iku sami angkrung sapa abahu alian ing Ali aku hale ngucap sapa Ali nah nyegah ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an khatamiz zahabi saking ali-alis komas wa an lubusil qasi lan nganggo sutra saka tanah Yaman wal muasfari lan pakaian sing warna kuning wa qiraatil Qur'an lan maca Al-Qur'an wa ana halu tawi ingsun iku rakiun kang rukuk lubsul hadhari iku nganggo pakaian warna ijo minasiyabi saking pakaian barone sapa Al-Abbas bin Muhammadin kula ngucap sapa Al-Abbas ambana sapa Abu Nuhin kula ngucap sapa Abu Nuhin hadasana sapa Jarir bin Hazimin an Abdul Malik bin Umairin an Iyad bin Laqitin an Abi Rimsata kala ngucap sapa Abi Rimsah kharaja medal alaina ing atase kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walahilan iku tetep ing atase Rasul saubani utawi pakaian loro ahzarani kang ijo karone lubsul burudi iku nganggo pira-pira kemul Ahbarana sapa Yaqub bin Ibrahim wa Muhammad bin Musanna an Yahya an Ismaila kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Qaisun an Khabbab bin al-Arati kala ngucap sapa Khabbab sakauna wadul kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa litawi nabi iku mutawassitun wong kang bantalan burdatan ing kemul lahu keduwe nabi fi dzillil Ka'bati ing dalem aup-aupe Ka'bah utawa bayangane Ka'bah fakulna nuli ngucap kita ala tastansiru mbok yaha amrih pitulungan sapa sira lana maring kita ala eling-eling ala tad'u mbok yaha
ndongaake sapa sira wa ing Allah lana maring kita. Abarona sapa Kutaibah kula ngucap sapa Kutaibah. Ambana sapa Yaqubu an Abi Hazimin an Sahli bin Sa'din kula ngucap sapa Sahal ja'at teko sapa imra'atun wong wedok biburdatin kelawan gawa kemul. Kula ngucap sapa Sahlun Sahal hal tadruna toh ana sapa sira wedok mai ku apa al-burdatu tawi kemul. Qalu padha ngucap sapa nas na'am ya hadhihi tawi ikilah burdah iku asam latu rupa kemul sing bentuke kaya mantel. Mansujun kang ditenun fi hasiyatiha ing dalem pinggirane burdah. Faqalat nuli ngucap sapa imra'ah ya Rasulullah itu Gusti Rasul ini sedune ingsun iku nasajtu nenun utawa nglempit ingsun hadhihi ing ikilah burdah biyadi kelawan gunakake tangan ingsun dalam arti niki kemule kula tenun piyambak aksu nganggokake pakaian ingsun aksu aweh pakaian ingsun ka ing sira ha ing burdah niki damel jenengan fa akhodan nuli ngalap ha ing burdah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhtajan korona banget butuhe ilaiha maring burdah langsung ditampa Nabi mergo sangat butuh mergo nalikane kuwi apa katisen. Faharaja nuli medal sapa Nabi ilaina maring kita wa innaha lan seduhne burdah iku wau iku layazaruhu yakti nyampingi Nabi. Isyar iku gawe ning dhuwur ngene iki dadi kemule kuwi mau kek ning pundi ning awake Nabi. Al-amru iku perkara. Al-amru iku perintah bilubsil bayadi kelawan nganggo pakaian warna putih minasyabi saking pakaian. Abarona sapa Amr bin Aliyan kula ngucap sapa Amr hadasana sapa Yahya bin Sa'idin kula ngucap sapa Yahya sami tu krungu ingsun Sa'id bin Abi Arubah ing Sa'ad bin Abi Arubah yu hadis soalen ceritane sapa Sa'ad an Ayyuba an Abi Kilabata an Abil Muhallabi an Samurata an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi albisu ngenggono sapa sira kabeh min siyabikum saking pira-pira pakaianmu kabeh albayadha kang putih. Fa inna karana setuhune bayat siapakum bayat iku wau iku adharu luweh resik utawa luweh suci wa adyabulan luweh bagus wa kafinu lan ngulesano sapa sira kabeh fiha ing dalem bayat mautakum ing wong matimu kabeh. Kala ngucap sapa Yahya lam aktub ora nulis ingsun hu ing siyabukum albayat iku wau wa kafinu fiha kultu ngucap ingsun 5 krana apa kala ngucap sapa Yahya kultu ngucap ingsun 5 krana apa lha napa kok mau ora ditulis sing rupane ngono kuwi wa kafinu fiha kala ngucap sapa Yahya istah naitu amrih butuh ingsun bi hadis Maimunah bin Abi Syabibin maring hadis riwayate Maimun bin Abi Syabib an Samurata. Abarona sapa Kutaibah kala ngucap sapa Kutaibah hadasana sapa Hamadun an Ayyubah an Abi Kilabata an Samurata kala ngucap sapa Samurah. Lah iki rupane hadise sapa Samurah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum netepano sapa sira kabeh bil bayadhi kelawan pakaian sing warna putih ninasiya saking pakaian falyalbas mongko becik nganggo sapa sira ha ing bayat faile ning buri falyalbas mongko becik nganggo ha ing bayat sapa ahyakum wong uripmu kabeh wa kafinulan ngulesano sapa sira kabeh fiha ing dalem bayat mautakum ing wong matimu kabeh fa innaha karana sunne bayat iku min khairi siyabikum luweh baguse pakaianmu kabeh
lubsul akibiyati wallahu a'lam bissawab wal khata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma anfa'na